bukan sambil berdali. Wah, wah, yo, wah, wah, yo. Oh, yo.
Hung wilahing sekaraning cakat sekaraning bawana sinawang saking katabdian senajan ritmo sampun sawetara petang moplak milang senajan wisma sampun sawetara tuwuh senajan ritmo sampun sawetara petang moplak milang-milang hanya ketitutung guling perawat ya bala sang wirayuda sing kating kacarita. Ger anak putuku sing padha ngati-ati anggone ngayu jejibahan ing wengi iki ya Ger ya iki abot-abote awake dhewe ketimbalan sedulur saka kene kapurih awake dhewe nderek mangayu bagya ngregengaken swasana ing dalu iki pramila pesenku aja nganti sira lena ana ing kepraenan ya Ger aja nganti sira lena marang sak padha-padha ya mong pesenku marang slirahmu Ger anak putuku. Jogonen bumi pertiwimu dhewe aja mok rusak bumi pertiwimu dhewe aja mok obrak-abrik bumi pertiwimu dhewe lan aja mbok gawe murka bumi pertiwimu dhewe apa meneh murka saka kersaning Gusti kang hakarya loka. Ger Wirayuda Ger Wirayuda nyedhak orene Ger Wirayuda ana pesen kanggo sliramu kene nyedhak orene Ger aku wis wong tuwa ora iso nyedhak ring sliramu nyedhak orene ya Ger ya ngene ya Ger ana pesen kanggo sliramu Ger rungokno ya Ger ya lamun sira dadi pemimpin kudu iso dadi tuladha ing prawasya balamu ya Ger ya sira aja duweni sifat atikang adigung lan adiguna sira aja duweni sifat rumangsa bisa nanging sira kudu iso ngrumangsani ya Ger ya wis Ger yen mangkono terno aku ora iso suwe-suwe anggone ngawat-awati sira kabeh saka kene ya Ger ya tak awat-awati sira kabeh saka kaduan kono ya wis yen mangkono Ger terno aku Ger terno aku wis ora kaya cah nom-noman Ger lakune wis ora jejeg kincoke kambuh apa maneh yen hawane adem kaya ning Ger rimatike teko wis pancen wis tuwa akeh molone Ger alon-alon wae Ger watuke bareng teko Ger iki piye Ger alon-alon wae Ger sikilku kaku kabeh kaya ngene kok Ger wis alon-alon wae wis ngene-ngene senajan tuwa kudu dikuku kudu dirungokno ya Ger ya senajan tuwa iki ya mbahmu pituture becik rungokno sing ala rasah dinggo Ger ya wis sepisan maneh Ger anak putuku sepisan maneh Ger anak putuku sing padha ngati-ati anggone ngayu jejebahan ing wengi iki ya Ger ya aja ngisi-ngisi kaya bocah cilik ya wis terusno Ger terusno tak awat-awati sira kabeh saka kaduan kono. Sendika tawa eyang mugi-mugi lampah eyang saking mriki dumugi papan palenggahan paring ana wilujeng boten lagi alangan setunggal punapa-punapa. Yo!
sanggale diseret Lamaane Blandung Surabaya geger fungsine Madiun Madiun Jakarta dadi rukun tetap merdeka Iya wah wah iya wah wah iya tak salah alat satuan kono kok ono rame-rame ono opo ini iyo oh iyo Loh. Ar. Ay. Oh. Yo. Ay. Ay. Loh. Iya. Oh. Yeah. Ay. Oh. Awas. Ya. Hentikan diarani Wirayuda. Henti jajalan kang diarani Wirayuda ana majuwarine. Adem mono karo aku kene tanding karo aku.
Ini sing jarene sekti, sing jarene duwe cemeti, tandinga karo aku kene. Ae. Oh. Ais. Loh. Ais. Oh. Iyo. Ais. Latala. Apa ingkang diarani Wirayuda? Manca ini tanding karo aku kene. Ayo jalan kene. Oh. Iyo. Wait. Kowe lan kowe. Yen perlu aja mung siji. Maju kabeh sak prawadya balamu aku ora bakal nyingkri. Aku ora bakal mundur sak langkah wae. Ayo jajal entokno kabeh apa kang dadi kesaktenmu. Kene. Ayo Ati Wirapati Wirayuda. Latala. Oh iki to cecungku. Ais. Latala. Kowe wani karo aku. Jragat kowe nyekel cemedi. Aku ora wedi, aku ora bakal mundur sak langkah wae. Ais. Ayo kene Wirayuda. Iya, tanding karo aku kene. Tono kabeh apa kang dadi saktenmu Wirayuda. Yo iki aku kang diarani Jalwa kang bakal ngobrak-abrik apa kang dadi pranatanmu Wirayuda. Ais. Oh. Oh, ais. Wah. Jebul kurung kaya ngono iku pasaktenmu Wirayuda. Ayo jajal tono maneh apa kesaktenmu Wirayuda. Aja nyingkring kowe Wirayuda ngadepi aku. Iki prawadya balamu ora ana sing wani Wirayuda. Iya, nakala. Yo.
Ayo, ayo kene, adem manu aku Wirayuda, kene, aku ora bakal mundur sak langkah wae, kene, yen pancen kowe ngaku kesatriya, ayo jajalan adu tanding karo aku Wirayuda. Yen perlu prawadya balamu kene kon maju kabeh. Aku ora bakal nyingkrih Wirayuda. Owit. Loh. Iki prawadya balamu Wirayuda. Oh, ais. What? Yo. Wait. Oi. Ai sah. Ai. Oi, isih wani kowe Wirayuda. Kene, maju kene. Iya. Loh. Iyo. Iyo. Ai. Wayo kene Wirayuda. Iyo. Iyo. Ai. Awas kowe Wirayuda. Aku bakal balik maneh kobrak-abrik apa kang dadi pranatanmu. Oh, iya.
macan mangap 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 bocah kanong kaleong ibrah bocah tekang gongareong prasoto kawe kepiro.
tak bekal sirih tunggang ate yo kang layune anu jangucan sing nak kedabruk kota kasihlah sing sayang olae sing iki lagu sarema Wah, wah. Suah, suah. Suah. Wah, wah. Ae, ae. Wah, wah. Mokaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun kawula nyon agunging pangapunten kula sak kadang drangga manunggal budaya badhe teras nyuwun pareng